bengi ing Desa Wates dek taun 1950-an yen dieling-eling pancen ngangeni ana swara jangkrik, walang kecek, walang angkup nangka, manuk uwuk, manuk deres lan kala-kala swara memedi keblek nyedhaki omah. Yen midhanget swara medhi keblek, ibuku banjur ngendika kaya-kaya ditujokake marang memedi mau. Wis gendang ngadeg kono, Mulya menyandang kamu. Slamet, seluman-selumun slamet. Iki kabeh isih padha melek. Kira-kira memedi keblek mau ngerti, banjur wis ora nyuwara maneh. Ujare kandha, memedi iku awujud pitik jago utawa lawa sing gedhe gegirisi. Yen nyedhaki omah suwiwine dikeblak-keblakake, mula banjur nyuwara blek-blek-blek. Ana uga sing kandha memedi iki awujud bocah cilik, raine kaya lawa, duwe siung, wetenge bekel, duwe suwiwi. Yen cedhak omah suwiwine dikeblak-keblakake. Wujud sing endi sing bener? Tak kira kabeh para maos ora kepengin pirsa. Aku uga ora kepengin weruh memedi mau. Nanging swara blek-blek ing tengah wengi pancen njalari kekes. Sakliyane swara kewan bengi lan memedi ing Desa Wates pendak wayah saput lemah ajeg keprungu swara kumrursake sepur jurusan Celahung Ponorogo Madiun kang lagi ngliwati Desa Menggare arep mandheg ana stasiun Banggel. Swara alam ing wanci bengi mahanani warga ing kono ngrasakake urip kang laras datan kena pinisah antarane bawana agung, donyaning manungsa, donyaning tetukulan lan donyaning kewan. Mula banjur diarani harmoni catur atunggal. Harmoni papat kang nyawiji mau nambahi rasa tresna marang Desa Wates kang kinupeng Gunung Pringgitan sisih wetan, Gunung Payung sisih kidul, Gunung Kuncung sisih kulon. Gumun setahun jembleng sarendeng ora nyono ora ngira yen Gunung Pringgitan kang nalika jaman merah dadi papan padhelikane rakyat pro Bung Karno saiki dadi kondang kaloka minangka panggonan plesir kang nengsemake. Eman dene swara alam ing wanci bengi kang laras nyawiji mau sok-sok keganggu swarane kothekan lesung dening para lembut demit mentek kang padha bebodro ing guwa lesung. Lesung tetela dudu mligi pirantine kadang tani ing Karang Padesan kanggo nutup pari. Lesung uga nyimpen wewarah siningit makebokan karo wedaring cipta sasmita uripe manungsa nalika nindakake ulah samadhi angeningake paningal nutupi babahan hawa sanga kanggo mangerteni kajatene Pangeran Gusti kang akarya jagat. Raden Soma dijojo ing Praja Dalem Ngayogyakarta Hadiningrat ing buku Sri Kawuriyan ngandharake lesung kang dawa minangka pralambange wujude sarirane manungsa. Culuwekan dawa aran wah pralambange weteng dene lumpang pasemone sirah kang ana uteke panggonan tetelenging pamikir. Lesung saka tembung wode les ateges ilange rasa, sung wode tembung suwung iya ilange rasa pangrasa tumama ing enggon kang suwung sajrone paningal. Guwa Lesung dumunung ana bangkeane Gunung Pringgitan sisih lor wetan awujud gumuk dhuwure udakara 100 meter. Ing tengah-tengahe ana cruwekan dawa ireng saka dhuwur mengisor. Yen sinawang saka kaduan memper wujude tlawa lesung. Ing sisih ngisor ana cangkeme guwa udakara 3 meter dhuwure lan ambane 5 meter. Ya iki sing karan Guwa Lesung. Ing kanan kiring cangkem guwa ana wit ringin putih sakembaran.
pang sulur lan godhonge ngrembuyung mangklung ana cangkeme guwa mimbuhi singup medeni lan misterius. Jerone guwa udakara 20 meter dawane. Ing kono tinemu watu rata kumalasa memper dampar ukurane udakara 4 meter pesagi. Kahanan jaba lan jero guwa lesung sajake cocok banget kanggone demit menthek bebodro areraton. Lokasi guwa uga strategis. Gumo iki manggon ana dukuh tulakan. Sangisore cangkem guwa udakara 200 meter mudhun ana lapangan kang bawira. Ing lapangan bawira iki bocah angon padha ngumbar Rajakaya. Sakidule lapangan ana kali Jingkat kang mili mangetan lan ajog ing Kali Kambeng. Sabubare ngengon Rajakayane bocah angon padha ngedusi sapi ana kali sadurunge giring mulih menyang kandang. Sakidule kali ana sawahe warga kang amba banget. Sawah iki oleh ilen banyu saka Kali Jingkat. Saka sawah iki warga bisa ndeleng puncake gunung Pringgitan kang dhuwur, jenggereng lan merbawani. Gambaran alam pedusunan kang endah lan ngelam-elami ati. Luh bisa dlewer yen eling kahanan kawuri. Angel banget dilalekake kanggone warga wates senajan wis padha boro menyang kutha utawa panggonan liya. Swara misterius wanci wengi saka guwa lesung mau mujudake swarane demit menthek kang lagi kotekan lesung. Miturut kapercayane kadang tani Jawa biyen, demit menthek rupa setan cilik meh kaya tuyul, gaweane ngisep isine pari. Demit iki kadang kala ngaton wujud pitik kang sobo ing sawah wanci bengi nutuli pari. Senajan rakyate demit menthek wujud setan cilik, kanggone kang kagungan indra keenam, ratune wujud setan kang gedhe dhuwur, rambute gimbal diwud-diwud kaya gendruwo, dene endas lan raine memper asu. Mula warga wates ngarani Kaki Sono. Sola bawane memper asu uga gelem mbaung banter ing wayah wengi tinamtu. Senajan ora ana kang mangerteni apa maksude mbaung, apa ngundang balone, apa nuduhake zona panguasane. Kapercayane kadang tani desa wates yen oleh-olehane nyolong pari akeh, para demit menthek mau padha suka parisuka kotekan lesung wayah sirep bocah nganti tengah wengi. Swara banter gumontange kotekan lesung bisa dirungu warga wates. Dene warga tulakan kang cedhak karo guwa lesung malah mung krungu lamat-lamat. Ora ana kang ngaweruhi kapan demit menthek mau bebodro ana ing kono. Kira-kira wis atusan taun sadurunge dukuh tulakan dipanggoni warga. Sawijine wektu para sesepuh saka dukuh tulakan nganakake pirembugan golek rekodaya kanggo nundung demit kang manggon ana guwa lesung. Asile pirembugan golek wong pinter sing bisa nganakake wawan gunem karo ratune demit lan banjur bujuk sarana aris supaya gelem ngalih panggonan. Temenan para sepuh mau golek wong pinter saka liya desa sing disuwuni tulung asmane Eyang Bakar, asal saka desa Tauran Kebawah Kabupaten Pacitan. Eyang Bakar mundhut supaya wektu nganakake wawan gunem ana sawetara pemuda kang ngacarani. Kersane Eyang Bakar salah sijine pemuda mau bakal Kaki Sono dadi mediator kang bisa nganakake wawan gunem. Dina kang ditemtokake Eyang Bakar karo para pinesepuh lan sawetara nom-noman budal menyang guwa lesung. Rombongan sing ngetutake Eyang Bakar nggawa klasa lan ubo rampe kang diperlokake kanggo wawan gunem.
kang utama kembang telon, rokok klobot, cap tokek lan menyan, rombongan beber kloso lan padha lungguh sila ana cedhake watu rata kumalasa jero guwa. Eyang Bakar mundhut kembang telon, rokok klobot lan menyan didokok ana dhuwur watu kumalasa. Menyan banjur diobong, kukuse menyan kang nggondo arum wangi mumbul ngebaki guwa. Eyang Bakar banjur ngeningake cipta sedakep saluku tunggal nutupi babahan hawa sanga. Sawise iku Eyang Bakar maos mantram sukci kanggo ngundang Kakisana. Ora watara suwe salah sijine nom-noman kerasukan Kakisana, pemuda sing jenenge Sikat mau diudakan ngadeg ngereng, cangkeme mringis ngatonake untune banjur ndoprok kaya tingkahe asu. Swasana ing jero guwa dadi tintrim banget, miris lan medeni. Kanthi wibawa Eyang Bakar nyedhaki Sikat. Astane Eyang Bakar ngajak salaman Sikat kang wis kerasukan Kakisana. Kakisana, dikenalake aku Bakar, perlu arep wawan gunem lan memitran karo awakmu. Ngendikane Eyang Bakar antep merboni. Iya, kepriye karepmu? Muni ngono sirahe Sikat sing wis kepanjingan Kakisana obah-obah. Dangak-dangak suarane rada brengengeng, serak ora pati cetha. Warga Tulaan lan Wates kene rumangsa keganggu uripe saka rakyatmu kang gawene nyolong parine warga. Mula ayo padha memitran kang becik, ora padha ganggu, dak jaluk marinono anggonmu perintah nyolong pari marang rakyatmu. Ora bisa, pari iku kanggo asok bulu bekti blondong pengareng-areng marang ratu gustiku. Nanging aja nyolong dhuwit warga cedhak kene, golek desa liya kang adoh kono. Rakyatku golek sawah sing cedhak. Yen ngono, warga kene bakal nundung kowe sak balamu saka kowe iki. Lho, aku luwih dhisik manggon ing kene, kok malah aku lan balaku arep ditundung ki piye? Rakyatku golek pari saka desa liya sadurunge warga Tulaan kene nandur pari. Iya to, yen ngono aku sabalaku tak ngalih dhewe. Nanging sangonono srana wedhus kedhit cacah loro. Piye? Ujug-ujug Sikat ngadeg ngereng banjur glosor lemes kentekan daya. Eyang Bakar tanggap ing sasmita, maos mantram maneh sinambi ngelus-elus sirahe Sikat. Sakala Sikat sadar banjur lungguh mripate kriyip-kriyip katon bingung. Iki enten apa Eyang Bakar? Ora ana apa-apa, ngendikane Eyang Bakar sareh. Sajake Kakisana wis ora gelem diajak rembugan maneh, rombongan padha metu saka guwa lesung mudhun nuju omahe Kamituwa Duka Tulaan. Asile wawan gunem mau dirembug bab panjuluke Kakisana. Para sesepuh nganggep Kakisana gelem diajak memitran. Kabeh warga sarujuk Kakisana ora usah ditundung. Anggone areraton ana guwa kono wis atusan taun, dituruti wae apa panjaluke. Pancen wedhus kendhit iku angel golekane lan larang regane. Ora mesti ing pasar kewan jetis ana dodol wedhus kendhit. Manut pamregane Eyang Bakar, warga Tulaan padha urunan kanggo tuku wedhus kendhit cacah loro. Yen gunggunge dhuwit isih kurang kanggo tuku wedhus cacah loro, apike golek sokongan saka warga duka liya utawa nyuwun sokongan lurah desa Wates. Pepuntone rembug, para pinesepuh lan warga Tulaan padha urunan. Isin yen kudu golek sokongan saka duka liya utawa nyuwun bantuan lurah. Sesasi dhuwit urunan warga Tulaan bisa nglumpuk. Kamituwa dipercaya tuku wedhus kendhit cacah loro menyang pasar kewan jetis.
Sawise wedhus kendhit sumadya, warga Tulaan ngaturi Eyang Bakar mimpin upacara masrahake jalukane Kakisana. Kaya upacara sesasi kepungkur, Eyang Bakar para pinesepuh lan pemuda saka Duka Tulaan nggawa uba rampe sing diperlokake tumuju Guwa Lesung. Bedane saiki uga nuntun wedhus kendhit cacah loro. Eyang Bakar uga kasil wawan pangandika karo Kakisana liwat salah sijine pemuda kang dipimpin Kakisana dadi mediator. Asile pirembugan, Kakisana njaluk supaya wedhus kendhoro dicancang ing wit ringin putih sakembaran ing ngarep cangkem guwa. Warga saka ngendi wae ora oleh nyedak lan sobo menyang Guwa Lesung saperlu nonton kedadian kang magepokan karo wedhus kendhit sadurunge Kakisana lan bolone ngalih saka kono. Ing wengi kapisan lan kapindho warga Tulaan isih krungu pangembeke wedhus kendhit kang dicancang ing wit ringin. Nanging ing wengi katelu ngepasi malam Jumat Kliwon, warga Tulaan wis ora krungu pangembeke wedhus kendhit. Gumanti ambune sate gurih ndulek irung lan swara lamat-lamat guyune wong gumbira cekakaan saka panggonan sing adoh. Kira-kira wayah sirep bocah, warga desa Wates kang adoh saka Dukuh Tulaan weruh ing Guwa Lesung ana lampu petromak murup padhang banget kaya panggonane wong sing lagi duwe gawe mantu. Saliyane iku ana swara baunge asu banter ngaluk-aluk. Sawise iku kira-kira wanci tengah wengi ana geni murup sagumuk gedene mumbul ing awiyat. Terus katut sumilire angin ngalor parane. Kedadian mau disumurupi warga kira-kira 5 menit suwene. Sawise iku saka kadohan katon lampu petromak ing Guwa Lesung mati peteng dedet sing katon mung regemenge gumuk watu lesung. Krungu critane warga desa Wates bab prastawa aeng mau bengi, esuke warga Tulaan wani rame-rame munggah menyang Guwa Lesung. Ana kedadian aeng maneh, warga nemoni ana priya loro sing turu anger ing ngisor wit ringin putih. Bareng digugah warga, priya turu mau tangi gragapan lan katon bingung. Ditakoni asale saka bungkal, penggaweane dadi jagal. Mau bengi diminta sraya sawene pawungan dikongkon meragat wedhus lan bakar sate. Merga rumangsa welas kamituwun nyangoni priya loro mau kanggo sangu mulih menyang bungkal. Saiki Guwa Lesung dipanggoni manuk sriti cacah ewon. Ing ngisore wit ringin putih ana watu loro kang wangune memper wedhus. Nanging warga Wates generasi saiki racake ora percaya yen Guwa Lesung mau nyimpen cerita misteri. Tut.